wau tos laju nggenira nilaraken Kadipaten Petopraloyo nenggih Sang Suryatmaja. Rinira Sang Durta lan Jayarata datanku anyandhet lampahe mambengi anggenipun badhe manjing wonten ing pendadaran Sokalima kocap manjing ana ing pandadaran Sokalima sigra budal lumampah anut wirama. Siswa Sokalima bakal kawiwitan. Iki anak-anakku Kurawa wis padha tak irit mara ana ing pertapan Sokalima kene. Tak sawang saka kene kae uga para Pandhawa wis tumekana kene. Iya adicune. Nuwun mangke. Bapa menemban Durna. Nadan kang putra pun Kurawati kula nyadhung dawuh. Nadan kang putra pun Kartomarma nyadhong dawuh. Nadan kang putra pun Dursasana kula nyadhong dawuh. Paman kang putra pun Tirtanata kula nyadhong dawuh. Paman Durna, Man. Paman Durna kula nyadhong dawuh, Man. Ayo gek kono. Aku nyadhong dawuh. Liyane tak wakili kabeh. Ya. Gandengnya Pandhawa ki bocahe anteng menengan. Ora kaya wong-wong Kurawa kagan cangkem. Kok yang cangkem yo ben, Pak. Wis, Kurawa, Pandhawa. Loh. Dina iki kowe padha tak kumpulake ana ing Sokalima kene.
supaya kowe kabeh padha ujian. Anggone sak semester iki kowe do kuliah karo aku. Ya. Anggone kowe kabeh ngangsu kawruh karo aku. Ngono? Iya. Senadyan to Kurawa ki ra tau mlebu sekolah. Ning kowe tetep kudu melu ujian. Iki sepatu jauh Bapak. Senadyan to para Pandhawa ki ra tau melu olahraga. Ning tetep kudu melu melayu. Nanti ada tes berenang juga ya. Iya. Jangan lupa Puntadewa nggawa pelampung. Jangan lupa. Wah, jan kok iki kok ujiane mengerikan. Aneh-aneh wae. Ana otbone apa ora? Ana otbone mengko nganggo kae flying fox. Nganggo flying fox engko sing digantung gulune Durmagati. Wah. Wis ya, aja do kakean gojek-gojek wae. Iku ndak ra rampung-rampung awake dhewe. Iki. Kayak goro-goro kasih ya. Heeh, bakune anggone pendadaran iki kabeh sing pisan. Kowe kabeh kudu tes anggone padha nyekel gegaman. Oh nggih. Ana manah, ana dolanan keris, ana main tobak. Nggih. Sabanjure kowe padha diaturi padha jandon. Anggone ngetok katik dayanmu kabeh ki sepira. Nanging piwulingku aja nganti ana sing kang ngenani pilingan. Dadi nggon sebelah kene. Karo nggon tengah-tengah kene iki aja dikamplang. Salu. Ngopo nek? Wis kaget diwiwiti wis pendaftaran saka liwane. Thank you.
Opo kowe? Kowe lho. Wah. Waduh. Wah. Turasing Prabu Pandhu para Pandhawa kuwi satriya kang linengkung. Lah kok mung kaya mangkono. Kabeh sing padha teka ning pendadaran iki padha surak karo Permadi. Kok ngewak-ewake to? Hei, Permadi, tandangono aku Permadi. Kowe sapa? Wani manjing ana ing pendadaran saka lima. Aku iki jejering kawulamu. Nanging ora trima rasane atiku. Jarene pendadaran saka lima iki pendadaran dinggo para pangeran-pangeran sing bakal ngreksa kawibawaning negara Ngastina. Lah nek kok mung kaya mangkono, kadigdayane para Pandhawa lan para Kurawa. Ora ana sak kuku irengku, ngerti apa ora? Karepmu arep kepiye? Hayo. Yen pancen kowe nyata-nyata satriya kang linuwih, luwih ana kabisanku anggone ngolah jempare. Katokno karosanmu tak sawang kaya ngapa nggonmu olah kridaning jembaring Permadi. Wah. Lagi niki mung kaya ngono. Sawangan iki nadan aku jejere ming kawula. Nanging tak kira aku bisa ngembari kepara ngluwi pangomong kang dadi kabisanmu. Sawangan Permadi. Ayo, Gage, tak sawang kaya ngapa kridamu? Kaya ngapa kaprigelanmu tak sawang, Gage. Apik aku bangane kowe. Saiki coba kowe iso ngene iki ora? Kayak ngeropo kayak.
ditutokake perange. BS hatean. Hop. Hop. Ya. Hop. Ayo meneh. Ayo. Ayo meneng ora. Ayo. Maju. Jago. Kodok banyak. Ger, mandek ger. Permati. Hop, stop. Caranya kepiye? Hop, stop. Waduh, stop. Wes, panik. Ujian apik-apik ket mau wangun-mangun kok malah dadi rusak kabeh. Ayo. Terus tuh. Heh? Aku tak nonton. Hus. Diam. Iki mau ana apa? Napa Permati? Permati ana apa iki mau Permati? Wonten wayangan niku wonten. Apa ono. Bandulane ono ora ono. Maka nang gembira lho kok. Wong edan. Kowe pawongan. Bos. Sapa? Dudu kowe. Oh, Sing arep kuwi. Niki. Sapa kowe jenengmu, ha? Kula pun Suryat Mojo. Suryat Mojo? Menemban. Sapa kowe? Suryat Mojo ki sapa? Lah, nuwun sewu. Menawi paduka Sang Pinandhita nyuwun pirsa dhateng kula, gandeng kula dereng mempelajari lelakon Suryat Mojo menika. Paduka ingkang langkung pirsa dhateng saking pundi kawontenan kula? Latar belakangipun. Lare menika. Lah, bocah iki kok malah dadi ngetes karo aku. Ya, aku ngerti Suryat Mojo kowe anakku Siradirata Kusire Sinuwun Prabu Destarata kowe. Lah kok kowe malah kumawani ganggu gawe anane pendadaran saka lima iki. Karepmu kepiye? Nuwun sewu. Pengangkah kula menika namung kepengin nyumurupi. Kepengin nyatakaken kira-kira sing jenenge Permadi kuwi menapa estu kadegdayanipun menika sami kaliyan ingkang dipun kondangaken. Oh, kuwi syukur ora kowe. Saiki wis ngerti dhewe to Suryat Mojo. Nek si Permadi kuwi watake kaya watake ngadajal kae. Dadi kowe wis ora saya dadak perlu mbuktekake. Menika ngaten. Lanjut. Ya nggih sampun. Mboten sabunjar banjur nuwun sewu. Terus kowe kok malah dadi gawe dredah nantang gelut karo Permadi. Acaraku dadi bubar ngerti ora? Kula menika mboten damel dredah menika bapak pisan mboten. Ujianku dadi bubar kabeh Nuwun dadi. sewu. Sinangsa kula sanes peserta ujian menika nanging kula kinten nawi kula olah kridane ngaprang wonten mriki. Kula kinten kula saged ngembari kula namung kepengin nuduhaken kados pundi to murid-muridipun Sang Tapa Begawan Durna menika.
ingkang dipun kondhangaken sekti kalintang jayaning perang sinoso dereng rampit anggenipun pendadaran. Menika kula namung kepengin ngondhangaken pawarta menika. Oh, ladara Surat Maja. Lah kok lek kebangetan temen kowe, Anggonmu kepengin mbuktekake marang kadigdayane putra-putra siswaku lah nganti kowe kumawani gawe dredah lehmu mbuktekke nganti nantang karo para pasarta ujian Kandidat ora kaya ngono kuwi carane. Yen kaya ngono kuwi kowe iki mung bakal konges wae. Oh alah Suryat Maja. Ampun dikaya ngapa Suryat Maja? Kowe kuwi ora sak derajat karo para pangeran-pangeran Ngastina iki. Kowe kuwi ming wong telu saudon loro saurupan majuking balelongan. Kowe iki mung kere ya ora. Kowe ora pantes ana kene. Kowe ora pantes ana ning kene. Yen ora gage minggat saka kene, wah kelak tak cundho maneh kowe. Suryat Maja. Jagat Suryat Maja aja kuwatir senajan tak sawang Bapa Guru Durna ora gatake marang kowe ora nganggep yen kowe iki siswani nanging ditenono tak pestheke besok rejaning jaman kowe bakal dadi bebentenging para Sata Kurawa Suryat Maja. Pendowo ayo bali wae ora sing gagas wae. Ayo bali.
sang saya dalu aras abyor sorot lintang kumadhap titi sunyo madya ratri lumrang kandaning puspita sang Dijawara manungsung sarining kembang wancine wis madya ratri wancine ngancik goro-goro anggur mati mijilira para repat punakawan ingkang samya gegujengan ing ngara romba katon bleduk kang mangampak-ampak kok meneng kabeh iki kepiye? Lah wong kene ya ora dinehi skenario. Apa ora kedep terus Dikedep terus nang ora. Dikedhepke ya ora apa-apa kono, Kang Garek. Aku dadi suarane Garek iki. kedep tes mak Yo, ndang biru relungane minang Kasih ati
Ketoprakku dhuwur banget. Sikilmu sing kecendheken. Lho, ketoprakku sakmene ora iso dibekuk, Truk. Ya sak ana-anane. Yo. Mas Heri, Mas Heri. Gareng. Apa, Kang? Ayo kono gek di teruske. Ayo, tak nyuwun Sapa? mbokku no. Sapa? Mbok Jiati lak mbokku to. Wah, iya. Jan kelingan aku karo Mbok Yuki Jiati eneng Yunarni. Ayo Yu. Yunarnya napa ki? Eneng no. Jan kaya ketunggal Wah, dewa iki. tambah Kakak. seger. Ya. Yo. Ayo Yu. Hanyelake ngono ta. Wah, kelingan 30 tahun kepungkur. Putrane dadi ketua Pepadi Sleman. Wah. Allahumma amin pokoke. Edian. Utara binti Sujiati. Lah iya. Hah, biyen isih SD. Kaya mbiyen ki le jagong supit durung suwe ya. Urung Kak Gareng. suwe lek ku njaging sutute tara kuwi, Kak. Urung suwe nek rabies bola-bali. Terapi dhisik dhewe. Nggih, Mbak. Ya. Yuk. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. Sekedap, Mbak. Nah, Nek selendang biru ki po ngenak nyati po, Kang Gareng. wong kuwi kur tembange kok. Oh. Nek rok biru no. Nah, Jare Mas Nanang rok biru sing enak nyati. Nek Yuk, lanjut. Ora tekan teten setiamu. yo bareng. Gur. Gur. selendang Baleni. Kok aras-arasen to? Ora semangat kuwi. Jirolu. pat iki agek wiyagane penontone lak urung to iki, Truk. Durung. Penontonnya barang. Heeh no. Wah, penontonnya ya dalang-dalang. Yo, baleni. 1, 2, 3. Papat. Kok meneng kabeh, Mas? Wes. Ya ngono kuwi selendang birune penonton, Truk. Ketuane Pepadi Provinsi dhewe. Ya. Ayo Mas Wondo, sengkuyung. Malah wis arek digopakke. Malah sak ngaruh, Mbak. Yo, rampungke. Monggo. Tetep ono janjimu selendang Hore! Dan Aku dhewe wis suwe banget. mak teratap, Pak. Kang Petruk, Piye, Gong? awake dhewe kon munggah panggung wingi jane ana apa aku ki ora ngerti wingi dibel jarene kon pesta pura ning kene ngerti-ngerti disediani wayang ki jane ana apa Kang Gareng aku ra dong mulane aku mau Kang ya Gareng telat. pirsa apa ora? Mulakno kuwi nek numpang iki latihan to kuwi, Gong. Wingi-wingi lak wingine iki awake dhewe do ketemu kabeh to do latihan. Ora iso wong aku dibel Mas Vicky Ora to? ora sesuk ketemu wae ning lokasi. Ayo Oh, tak kira nganggo latihan. ora. Ayo Truk janahno, Truk. Iki pelantikan utawa pikukuhan pengurus Pepadi Kabupaten Sleman Weh. periode 2026-2031. Tembus nomorku. Iso. Dadi dinggo 6 tahun ngarep ki wis ana penguruse sing dipandhegani dening Ki Utara Widayanto. Amin. Luar biasa. Luar biasa. Nek nggonku Gunung Kidul ora tau ganti.
Kok ora tau dadi ngopo? Aku 15 tahun anggere arep pelan nek mung penetapan. Reng, Kang Nek Gareng. tahun iki ganti tahun iki. Mergone ora tau ganti ya kanca-kanca pepadi Gunung Kidul iku wis ajros. Wis ora kuat. Wah, jelas apa malah do kurang ajar kabeh nek karo ketuane. Saiki ngopo sebabnya kok neng tanggal 1 Maret iki lho nganake? Ah, kuwi Nah, apa sebabnya? apa ya? 1 Maret kuwi sebabe serangan umum. Serangan umum 1 Maret memperingati kuwi. Ah, Ning ono zamane- peringatan sing luwih wigati meneh. Kuwi iki. serangan umum lah, iki eneng serangan khusus. Serangan khusus apa? Ya kuwi serangane Tara ning Mbak Jiati. Serangane tarane Mbak Jiat iki serangan pas apa? Lah ya Tara ki menyerang saka duwa garbane Yu Jiati iki lho. Oh. Laire Ki Utara Wijayanto. Nah, 1 Maret ya laire Utara Widayana ya 1 Maret iki Kak. Ulang tahun iki. Oh, Ulang tahun. Ane kono ya diaturi munggah. Nah, tunggake Tara. Kang Petro Gareng. Saiki piye, Kang? tunggake wae. Ah. Mas Toro supaya ya sepatah dua kata apa mungkin naik panggung. Ya, ya. Mau wis iki pun Ora pasah. Gara-gara mau saiki lu gua. Heeh, ya. Ya Mas Toro. Yo, kaya ngapa ketua pepadi sing ulang tahun 1 Maret. Duduk. Ayo Mas Toro, ngene Mas Toro. Di Mas Tara ki. Nah, Kudu sungkem karo ibu sik. Ngaturke matur nuwun 45 tahun kepungkur wis pareng dilayani. serangan khusus ya toh. Nganggo nangis. Sungkem. Pancen iblis tenan casi. Ha niki dadi anak wedok kula mergo enom meneh. Saploke rondo kira gling-glingan senengane. Pancen cah siji pancen kelakuane. Surga iki di telapak kaki ibu lho, Le. Ora sembrono kowe. Nggih, matur nuwun Ya sangu dumateng. gedang barang. Niki entuk teng mriki niki apa? Sinden do dolanan gedang. Ora ana garapan kok do dolanan gedang. Gedange sapa Kirangan nek niki wis ora pasah nek Kabeh ngucapke selamat ulang tahun sing ping 45. Matur nuwun, Pak Ibu Heri. Tara. Nggih. Muga ya panjang umur, Mangayu diparingi bagas bahagia. waras. Amin. Nggih, wah. Iki kok ya ana gendinge lho. Apa ki? 4545. Engko pokoke kon joget. Ketuane kon joget pokoke. Matur nuwun dhumateng Bapak Ketua Pepadi Kota, Bapak Ketua Pepadi Gunung Kidul, Bapak Nggih. Ketua Pepadi Bantul. Nggih. Wah, menika sesuatu yang luar biasa. 3 kabupaten mayang dadi siji menika. Matur Menika nuwun. pun tahu dereng niki. Oh, dereng. Dereng tahu. Dereng. Oh nggih, mangke berarti urunan nggih nek dereng Loh. tahu. Matur suwun Siap. sanget menika nggih. Nggih. Pen kapan menika rudal diboyong teng Gunung Kidul? Oh, siap. Biyen ki rudal laire ning Gunung Kidul ya Mas Tara ya. Nun, Laire ning Gunung Kidul rembugan biyen. Nggih, riyen. Teng mriko rembu-rembugan dadi rudal. nggih. Aku ngerti-ngerti punjung kok. Tak gawa tak gawane Gunung Kidul, rudal. Pripun? Besok nek pelantikan Pepadi Gunung Kidul, rudal tak gawane Gunung Kidul. Oke, siap. Menapa menika rencana Gunung Kidul badhe musda? Nggih, pokoke kula jeng mundurkan diri. Weh ampun. Nggih, matur nuwun. Amargi tanggapan kula niku lak adoh-adoh ta Mas Tara. Aduh-aduh piye? Kang Aduh, Gareng? pripun? Adoh-adoh taune. Tahun Adoh-adoh. iki tanggapan terus tanggapane esuk tahun ngarep meneh. Dadi lak adoh-adoh. Nggih. 5 tahun sekali kok ya. Iya. Nggih, Mas Tara. Pripun? Ya. Monggo. Ngendika apa? Momentum ulang tahun. Momentum kadu- ulang tahun iki. Kadune Ketua Pepadi Sleman. Wah. Nah, elok lho sertifikate kadune iki. iso digo ning BRI. Nggih, ulang tahun kula ke 38 menika. Ya ya 45. ngenomke lah. Iki lho. 1 Maret 1981. Nggih. 1981. Nah, 45 kok.
45 nggih pun sepuh nggih dereng ding wong tesih manuke tesih kangge lekas kae. Monggo Mas Tara. nggih nggih matur nuwun menika alhamdulillah kula terpilih menjadi ketua Pepadi Sleman nggih amargi mboten tandingipun. Jadi aklamasi. Amargi mboten sanesipun. Nggih menika program kula ke depan menika. Nggih, pripun? Nggih kaya biasane wayangan ngaten mawon nggih. Menika sedaya para pepunden pedalangan Sleman menika guyub rukun sing penting tiap bulan wayangan arepa kudu nganggo urunan ngaten. Men ketok ora vakum cleaner ngaten. Kulino cleaning service iki. Padha nggen kula Gunung Kidul niku ya padha kok Mas Tara. Nggih pripun? Pokoke anggere wis suwe ora ning perpatan terus jangan lombok sambil bawang. Akhire terus wayangan gilir gumanti nang daleme para kadang dalang. Mantul ya ngono padha wae. Pripun? Pemangkasan Dais ku ya kabeh wis do klenger. Nah, mila Kula niku wis bola-bali matur. Biyen sak durung ana Dais, wayangan Gunung Kidul niku 50 paket lho Mas. Wah, elok. 50 paket. Sak durung ana Dais, bareng ana Dais malah Saya blas butuh, ora saya entuk butuh. paket. Nah, Kula mila ngaten. pejabat do ngendika seniman kudu nguri-uri kabudayan. Ning njalukku senimane ya kudu diurip-urip men iso nguri-uri kabudayan. Betul. Betul. Bola-bali matur ngono kuwi gek gentenan. Sepatah dua katahmu ndi? Orang malah dipungkes. Nggih nek teng Sleman menika intinipun ya ora kok jeneng ora jagake, ora jeneng ora nganu tapi menawi jagake banget carane ngenehi dinehi saka pemerintah atau dinas ngoten mereka malah mangke nganu carane malah ora rata. Oh, ora adil. Nggih. Mila gelem ra gelem tetep urunan golek donasi 100 200 sengaten menika mawon sing penting kagem napa wayangan menika saged. Yap. Nggih wayangan rudal menika mirah banget paling mirah sak dunia. Menika semonten menika ragatipun namung 6 juta menika. 6 juta niki kangge napa snack-snack kagem makani para kanca-kanca pangrawit. Terus kagem sewan-sewan tuku debok barang ngoten. Oh iya. 6 juta. Nggih. Berarti sesuk nek tak goyong Gunung Kidul ya gur 6 juta niku to. Alah 3 juta mawon nek teng mriko. Ning patang dina mang pakani. Ya, Mas Tara nderek nyeng kuyung. Matur suwun. Mugi-mugi Pepadi Komda Kabupaten Sleman menika tansaya ngrembaka. Amin. Saking jembare nganti dipara dadi 3 korwil nggih. Nggih. Tengah, barat, timur. Wah. Elok menika. Penduduke yo akeh ya kadang dalange yo akeh. Iya. Terus iki wis di ultimatum lho, terus kurang 10 menit. Kurang 10 menit. Nah, dinggo kado. Kadone. Kadone Mas Tara. Ah. Mares 45. Ah, Mergo 45 tahun. 45 tahun. Nggih. Monggo. 45, Cok. Mares 45. Mares. Genderone dikibarke lagi. Nek ketuane kon baris piye iki? Tuh, wak. Besok tak baris. Ya ora persiapan lilin dong, nggo lilin ditiup. Ulang tahun ditiup kok ta. Ana apa mliyuk blencong ngoten pripun? Yo Mars. Monggo, Mares 45.
Merdeka. Selamat ulang tahun Mas Toro. Nggih, matur nuwun Mas Sukses Kaisar. kagem panjenengan. Sukses kagem Pepadi Sleman lan ugi Pepadi Kabupaten Kota Sakdiye, Pepadi DIY ugi. Amin. Nggih, tetep Iki jayen gandeng. Pak Wono. Wektune wis diancer-ancer. Ancer-ancer 10 menit Wis Bali. wis diancer-anceri. Wis diancer-ancer. diaceng-aceng nih. Nggih. Nggonku Mbak. kono ya. Ana apa? Wis diancer-anceri. Ya, saiki nderekke Ndara Permadi anggone menyang negara Mandalaka. Semar ora metu iki. Cemari langsung nderek Permadi kok. Semare lagi bakmi. Ya. Yo, Kang Gareng diplayoke wae Kang. Ayo ke wae. Yuk. Namo
kakatengarang Trisunti winayang jati kapat mongko kalimo candala ana lang-lang jagat kang nyata patupate kula lanang kula lanang pangirite kepodhong sasi sesabeku marang sasi sesabeku Yus pungkara jagat man raja dewaku ora samaring pandulu iku yugaku sekloron ing sowan kraton Mandaraka yugaku nggir permadi kanthi raharja pisowan sila mun dipangestrinipun paduka Kanjeng Paman Prabu Mandaraka sowan kula kalis niring sambika kula sepening alangan mboten langkung kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka Kanjeng Paman Prabu Mandaraka iya kuluk banget panarimanipun paman putraku ngaturake sungkem ora liwat pudya pangastuti genti tampan ngono nggih. Kula cadhong asta kalih kula patek wonten Pemaja kula kalongaken wonten ing Jangga semampir wonten pundhak sumrambah pepangkonipun ingkang putra paduka pun Permadi Kanjeng Paman Prabu Prayogana pisuwan sira kula bocah bagus sampun boten garang palagi anggen kula marak ngabiyanto mangsa paduka Paman Prabu. Wis bagus suarane apik. Nggih biasa. Najan anggir Kurupati semenuga. Kanthi raharja pisuwan sira kraton Mandaraka. Kurupati nampi sabdanipun Paman Prabu Widodosanipun putra. Kejawi saking mriku putra katuraken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha Paman Prabu. Inggih nggih. Sampun kula tampi kula petelaken wonten pranaja dawa sami-sami mugi dipun prayogaken nenggahipun Anggir Kurupati. Kasinggihan ngestaken dawuh Paman Prabu Mandaraka. Permadi kula wonten timbaling adhawuh Paman Prabu.
kadingaren kok bisa bebarengan sowan wong kraton Mandaraka persasat gandeng kanca marang Anggir Kurupati. Mongko sejatine pun paman uga kaya rumangsa oneng marang putraku yaiku Anggir Permadi. Sing tak kangeni ora ana liya kejaba satriya kok dasar baguse tanpa cacat lembah manah mongko sok seneng ketulung marang sepadha-padha. Permadi aris rak mekaten. Iya pancen saiki pun paman wis rumangsa beda adoh kekuatanku karo biyen luwih-luwih. Pun paman ku yen pinuju pepanggihan wong setinggil kaya ngene iki mongko ngerti wadyabala. Anak-anakku nom kabeh, bagus kabeh, pinter kabeh. Malah bingung aku. Mongko pun paman iki wektu iki kaya rumangsa ngrenggani negara Mandaraka kuwi rumangsa kisruh. Senajan kala mangsane pun paman ki yo isih sok ana wong ngrasani. Iki sasing ngarep wis ana sing ngrasani. Ngrasani sae menapa awon sampean. Ngrasani arep ngundang. Kejaba sanga iku nggih. Anggir Permadi menapa dene biyanipun Anggir Kurupati. Kula mangertos biswanipun kekalih menika rumaos kaget raos sing manah kula. Permadi kowe tak lilani munjo atur luwih dhisik ana wigati apa? Jeneng sira sowan ngadhep marang pun paman. Banjur mengko Anggir Kurupati kula suwun mekaten. Pun bapa nyuwun menggawi gatosipun piswanipun Anggir Kurupati. Kasenggihan Kanjeng Rama. Permadi tumuli matur nggih ana wigati apa? Inggih, namung saderengipun lepat anggen kula paring munjuk matur wonten kesanipun Kakang Mas Kurupati kula nyuwun pangapunten keparing kula badhe matur sanipun Kanjeng Paman Prabing Mandaraka Kakang Mas Kurupati nyuwun palilah. Ya Dimas, tak lilani. Kepareng matur kaliyan paduka Kanjeng Paman Prabu Saliyung. Ya nggih. Estunipun swanipun ingkang putra kalenggane mangke karo nawrat nampi dawuh saking paduka Kanjeng Rama lumantar pakaryan kedah kula rapetaken. Ya, pilih pawartos ingkang kula tampi Kakang Mbok Dewi Surti kanthi kepareng badhe kapundhut palakrama dening para raja namung serananipun boten wonten asanes temanten putri nggih Kakang Mbok Dewi Surti kanthi nyuwun supados dipun paesi kaliyan ingkang putra pun Permadi menika menapa leres Kanjeng Paman Prabu. Iya pancen para nyata, bener nggih, bener. Namung ewanipun menawi leres sabdanipun paduka Paman Prabu kenging menapa nalika semanten kula sampun badhe Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.